Pemerintah Kabupaten Jonegoro nyurum kabeh desa nang Kabupaten Jonegoro gawe ngetekno bank sampah ben iso ngatasi tumpukan sampah. Ngadeke bank sampah nang saben desa diarepno iso dadi langkah nyata gawe ndukung gerakan Jonegoro bebas sampah karo ningkatno kesadaran warga gawe milih ambek manfaatno gerakan ekonomi sirkular nang desa. Pemerintah Kabupaten Jonegoro liwat Dinas Lingkungan Hidup Saknggon terus nggalakno pengelolaan sampah berbasis komunitas liwat program Sak Desa Sak Bank Sampah utawa SDSB. Program iki diharapno iso menek eneke sampah karo ngekeki nilai ekonomi gawe warga. Eneke program Sak Desa Sak Bank iki duwe tujuan ngurangi eneke sampah nok ben desa karo ningkatno kesadaran warga gawe milih karo manfaatno sampah. Eneke bank sampah nok ben desa iso gawe masyarakat nyelengi sampah anorganik sing engko iso oleh nilai ekonomi. Saliyane kuwi, eneke program Sak Desa Sak Bank Sampah yo diarepno iso dadi langkah nyata kanggo ndukung gerakan Jonegoro bebas sampah karo gerakan ekonomi sirkular nok desa. Saiki Jonegoro dhewe oleh 176 bank sampah nok Jonegoro tapi kur 25 sing aktif. Mengarep ditargetno kabeh desa nok Kabupaten Jonegoro iso ngedekno bank sampah. Mergo kuwi penguatan kelembagaan desa karo peran komunitas paling dibutuhno. Yo pengelolaan sampah iso tetep mlaku optimal, yo kabeh desa nok Jonegoro iso duwe bank sampah. Edo Jody Aldian, JTV.